ruas tol itu. Perang ageng negara Pancawati lan Ngalengka Diraja. Kekalih senopati ngedu Jaya Kawijayanipun. Bala Pancawati sarta Wadyabala Ngalengka. Sami peperangan greget sengguh ananging kadigdayan kang watak angkara ora bisa nandingi watak kang becik angkara murka bakale sirna. Thank you.
ayo mring sang kinggen mring candi patunan sesanti sang diakamu sane netya anot mring sang guru lagi kang sirna madyan nendriyo